Yo, Semar. Asik. Saben nyawang fotomu rasa kangen kumarang sliramu wong ayu biyen nate adum tresno bebarengan ning gedung ombo saiki aku iki lagu ki sing gawe ya Mas Landak. nggih. Kiai Sragen. Mas Sanyoto. Hah? Lah ya. Peleman kok kowe kewan. Yo. Nano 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 nano. Panyunku mring sliramu dilakoni ya, Mbah. Awake puput panas. Panas, nyetrum ya, Mbah. Heeh, kowe ya ora? Oh. Ayo. Ora. Panas ora, Mbah? Adem, adem, aku adem. Ayo, kowe put.
ya kepada semuanya. Kembali ke laptopnya Mas Gareng. Wong lagu trap. Yo. Seriune nggih Bu nggih? Mangga. Apal mboten? Iya iya. Goyang tipis-tipis Bu Haji. Iki budeku iki. Aku gur ning kene kebagian. Ses. Lajeng ya Bude. Kamu ngeliatin apa toh, Le?
Bunda Harapan ya. Yo, Semar. Asik. Sululu. Saben nyawang fotomu rasa kangen kumarang sliramu wong ayu biyen nate adum tresno bebarengan ning gedung ombo Saiki aku papane Iki lagu ki sing gawe ya Mas Landak. Nggih. Biaya Sragen. Mas Sanyoto. Hah? Ayo. Peleman kok kowe kewan. Yo. Nano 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 nano. Panyunku mring sliramu dilakoni ya, Mbah. Awake puput panas. Panas, nyetrum ya, Mbah. Oh, kowe ya ora? Oh. Ora.
Panas ora, Mbak? Adem, aku adem. Ayo, kowe Put. Panyuwunku mring sliramu reteni sing Yes, Semar Mulyo kepada semuanya. Kembali ke laptopnya Mas Gareng, monggo. seneng aku seneng aku. Lah iya. Iya. Anak putu nih mana putu. Nah, ini kompak ya Pak nggih, kompak luar biasa. Mbak Uti monggo Mbak Uti lho ndelik ora ketok Mbak Uti. Oh, bablas Niki kene. mae Mbak Putut. Oke, siap. Oke, Mbak Uti sehat-sehat nggih Mbak Uti nggih. Mbak Ayu. Ayo Iya. lebake. Aja Ayu yo karepmu ora layu yo karepmu ora suwi. Iya. Langsung uyung. Semar mulya iki yo. Habisin dulu duitnya. Ayo keluarga besar Boyolali. keluarga besar Solo. Solo Sragen ayo. Asik. Dadi lelo atiku nalikane sepisan ketemu. Iya. Wong ayu
orang untuk mundur. Nah, nggih, sesuk gak payu Pak nek rantek, Pak. Yo. Santopan di toratu ring siramu dadi cinta. Udah habis pengantinnya, udah habis. Sembah nuwun. Ting, ora nganggo suwe. Lepoting. Napa Bapak? Hei, iki njaluk apa lagune? Yo. Matur nuwun Bapak. Semar mulya iki. Repot. Ayo, Monggo bel sembako Lemonti. Spesial kanggo Ibu Ngatmi. Oh iya. Masuk dong. Umpama sliramu tekan melati, aku kumbang ngidam sari. Umpama sliramu margi kok manis, aku kang tancah ngelati. Sinajan ditangeluku semono, janji prasetya ning ati. Ganti mati ora bakal lali, Miter rasa jagat raya, ngelingono ukelan samudra, nora ilang memanise, aduh nyawena dadi ati selawase. Sor, Mas Adik. Asmane Adik toh. Ya Allah. Mas Adik. Apa Nggih toh, ya? Mas? Nggih. Nek nyawang Mas Adik iki ketok leh lungguh puenu. Kandhani kok. Ini ciri-ciri yang anaknya banyak ini kayaknya. Iso ngono, Mbak. Mbak, siap-siap ya Mbak ya. Kayaknya nanti anaknya banyak ini. Iso nebak ngono ya. Masuk. Nalikan Sosokno Mas. Yo. Wasik bro. Campur sari
Semarem jare arep maju meneh. Alhamdulillah. Pak, sambil maju mriko nggih. Nggih, monggo. Nggih, ayo. Lagune. Monggo Bapak nalikani ngoten. Nalikani ra ing dalu atiku lan sira ayu nanti mati ora bakal lali lakae lintange mlaku Nggih, ya. matur suwun